Padaan, kenapa sih? Kesenangan kowe nyong sing priye kira. Tambah nulis yo. Oke, gua tambah apa kecil. Wis, lang kene. Iya. Kocok Den. Punten Mbak Ayu aja Bude. Ajeng teng ngene kancane. Nggih, ngapunten standarnya semprotin. Trok ae. Sate bukan. Iya gedan berarti ini ka sate. Cuci tangan ini, Mbak. Lu kayak arep madang dadak wisuh. Salma apa ya? Salma. Apa ning mriku? Bugune dibeto mboten? Lah, mboten dibeto. Telepon Detrien. Nggih. Teter beli meneng. Mas, yo. Bareng sing. Dela langsung pening. Dua ora pernah urus. Iya watek nah aku harus sing bening bae gemeter kok. Kenapa sih, Kot? Mau jemput. Ya kan Purabaya. Ya wis arek bala maneng lah. Ngapa sih? Aduh bae. Ayo. Ya mending bae lah, karena sing bening liwat kan mending. Nah. Yo karembulan bae. Gantian obrol lah. Mbak, sentosi mriki mawon iki konten bangune mriki. Nggih. Mbak, ngapunten niku maskere dagem riyen. Nggih. Lho, tidur katon. Yo ben mesti kegiaturan iki kuwe. Set. Jaga jarak, semeter jaraknya minimal. Iya,